agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling kang kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadana salat ya uga kacilan kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat olah zakat poso haji lawan kuwasa Jamane Wali Songo nyebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rekoso